Kau bunga karya.
Pitono. Jagat kinelar uska babar, sagun dumadi musuh mebar. Hyang Surya napak ing akoso ngrangsang langit, babar cahya nglembawono. Panase dadi srana panguripane, sagun tumitah salami rino pantaraning ratri. Kinucap ingkang kinaryo purwakaning carito, anenggih ingkang kaiko hadiudoso purwo ponco prasetyo. Eko sakwiji doso sepuluh purwo witan hadilinwe ponco prasetyo kebengan limang perkoro kang kinaryo pandoming bongso. Kinaryo purwakaning kondo wonten satunggaling pertapan ingkang ayem-ayem toto titilan tentrem kalau kengkrat kasusro tansanes nenggih sinebat pertapan Janti Sarono. Lah sinten to ingkang madeg Brahmana ing mriku? Tuh punika Pandhita Sekti Mandraguna Jayeng Palugon peparab begawan Sunda Geni. Nuju hari Respati Sangwiku keparang lenggah wonten ing pacrabakan. Nampi suwanipun ingkang putra kakung nenggih Bambang Sumantri. Dasar wiranem ingkang sulistyo truta mumpuni saliring ngelmi. Pramila pantes kinarya tepo palupi. Mangkono sausnya sami lenggah satoto giyo hangandika ingkang arso arso kawiyos ing lesan. Mahabeksan poro marto tuhu pandito uslimpat paromo idyeng sanyo mengkuliring kasujana oh.
astumana masidam sekaring bawono langgeng. Anakku bocah bagus, Raharjo Pratamu ngger Sumantri. Kula nuwun injih bapa, awit pangestu paduka datan kirang satunggal menapa sowan kula, sungkem kula mugi kunjuk bapa. Iya ngger, ndak tampa pangebekti nira pangestunipun bapa murake tampanana ngger. Katingalo kula cadhong taken kekalih kula pun diwonten mustaka dadosa jimat. Sumantri, usak wetara pun bapa ngawuningani solah bawa sarta glagat pasemonmu kok kaya ora jenjem. Kepara yen rinotan gelem ambuga lamun ratri ora nate turu. Sejatine ana apa to, Ngir? Mara age matur marang pun bapa. Inggih bapa. Sejatosipun sedaya wau inggih lebet saking bengeting manah kula. Dene kula ngrumaosi wiwit alit kagulawentah kalian paduka saingga ngantos diwasa. Parandene kula dereng saged atur piwales menapa malih sembodo pisungsung kamulyan tuwin kamukten dumateng Sudarmo. Pramila bapa keparenga paring wewarah miwah pitedah supados sak mangkih kula saged netepi kewajibaning putra mring tiyang sepuh. Inggih kados ujaring para mimpuna bilih sipating putra kedah saged mikul dhuwur mendem jero mring tiyang sepuhipun. Kepara sak mangkih gesang kula saged topi guna tumrap nusa lan bangsa bapa. Wah, luhur teman sediamu ngger. Mula pancen bener jejering putra mono kudu ngabekti sartane mituhu marang dawuh wong tuwa. Syukur bagi bisa aweh kamulyan apa maneh sira iku wis dungkap dewasa. Gegadangane wong tuwa sira bisa piguna tumrap nusa bangsa. Supaya sak mengko kena kanggo patuladan tumrap sanggyaning kaneman ing tlatah jati sarana iki ngger. Mula yen pancen wis madhep mantep tekadmu tak paringi sarana. Yaiku sira kudu ngatonake kabisan sarta gawe lelabuhan kanthi sarana ngupadi pasuitan. Lajeng wonten pundi anggen kula kedah nyuwita bapa. Sira suwitwa ing praja Maespati. Ngersani Prabu Harjuna Sasrabahu ngger. Minangka sipate kandel sarta sarana anggonmu golek kamukten. Sira tak paringi pusaka kang awujud cakra murake tampanana kula. Maledeng nedeng mahning sorot naru tetarungan kuning utiase maneku inggih bapa
gunging panuwun kula dene kaparingan pusaka ingkang dayanipun linangkung. Senadyan sejatosipun awrat raosing manah kula kedah nilar pertapan menika bapa, menapa malih kula kedah pepisahan kalian adi kula kinasih pun Sukrasana. Nanging menawi pancen menika margi ingkang kedah kula lampahi, kula boten badhe suwala bapa sak mangke sak pengker kula. Sumangga anggen paduka badhe paring andharan dhateng adi kula Sukrasana bapa. Ya kula, perkara kuwi mengko pun bapa ingkang bakal paring pangandika marang adimu. Mung wae aja lali kantinan Kakang Semar sak anak-anake minangka colok ing lakumu. Sendika bapa keparenga kula nyuwun pamit. Pangestu paduka ingkang kula suwun mugi widodo lampah kula. Ndak kanteni puja mantra muga kasembadian sedyaniro klub sumantri. Sumantri nanti Kakang Buki ora menyang ngedindi ora bakal metu saka Jati Sarana. Aku kudu elu Kakang Ati lho, aku kudu elu. Yeah.
kayon kati yuping anggit sumyak suaraning karengyan samirono mawur riris lumrang gandaning puspita gegeg sak dolito mel tuli nolok gareng apa mak merini yongir bendara mungkin lagi susah kok malah seneng ya mak tak rono mak wah gue ijan gak penak kok malah disusu-susu Petru ya mak merini yongir ya mak. Tekan Bagong apa ma Nini ya ma iki bendaramu iki lagi susah kok rasah neko-neko dole ya ma wis saiki wis rasah nembang warna-warna sementing saiki ngetutke bendaramu Sumantri iki lagi susah atine lagi susah pokoknya maha apa ma? Iya dole ya wes nganggu apa ma? Peplayonan wae ayo dole ayo kan ayo Kang Gareng ayo Bagong thank you.
Ah. Alah, ono buta. Tutototo gati wisaya indriyaksa sara maruta sara maruta coba nyuara yang wisian gulingan limo ong ong raja koblas iblis lanat jejekan mating momong mating momong doi ono bongkang ono satru bagus ngadang dalan sopoy mandek mandek rojo sinatro diumah sopo jeneng Diomah sopo jeneng Gus onopo Petruk Budi semauri mawon mangke ndak jengkeli man. Iyo Petruk ora mengkuno buto pitakon koyong jolo getak koyong gusah manuk kuwi buto saka ngendi kuwi pracaka blas iblis lanat ditakoni durung mangsuli wis genti tinakon jamak lumrah yen wong kepethuk aning dedalan takon genti tinakon yo bener yen takon marang aku ndir perjalin kula praciko samber nyawa lantang mimis yo eneng-eneng kula prawira balik sapa kang dadi aranmu yen takon karo aku Sumantri iya sing burine aku gareng aku burine meneh Petro aku burine meneh kuwi takon aku heeh takon karo aku Haryo Subagong oh kae sing burine cakil ki jenenge sapa yen takon karo aku Ditya kala pedhut segoro Raden Sumantri ana paran. Ora kena bacutke lakumu. Arep nyang ngendi kowe? Ngetutke laku ning suku Kedheping Netra. Ora kena, alas kene lagi disengker marang Gustiku. Ora ana gegawaran. Ndas buta pating jenggelek tak sampar tak sandung. Rambut buta gubete ning sikilku tak tigas nganggo pusakaku. Kalau aci gede. Yen kurang gede aling-aling ngono gunung selamat. Nempiling dasi buto ora bakal ngerangsang. Kalau aci dur. Yen kurang dur anci ono gunung Semeru. Nempiling dasi buto ora bakal nganggu ondo. Kalau aci copo montro piranti guno kue karo aku. Norawata rojo sinatrio ngaji jopo batanging buto. Lipato kaya manuk serikatan kekejero kaya manuk beranjangan aduh tak balang cedak tak tubruk kena pusaka ini kaya jalak pecah waduk muntak kembali podo ijen Thank you.
andangi dhewe truk. Wani karo aku ben. Wes. Wah. Oh, tampani sepatuku ki lho. Melu-melu aku aduh deh. Aduh Hiroko aduh ya thank you.
bos, mati tenang bos, bos, Semubang yang haruno kadine traning uga rapuh sabdaning ku kilo re Koro sagetar ong lah punikoto kinaryo sinambating cinarito ingkang winasta negari Maespati negari ingkang satuhu gemah ripah pasir ukir loh jinawi sinento ingkang ngrenggani negih menika to ingkang jejuluk Prabu Sih Arjuna Sasrabahu nalika semana sang Narendra nuju lenggah siniwaku ingkang kapiyarsa ngabiyantara negih Patih Surata dereng ngantos imbal wacana kasarusaniro Bambang Sumantri kaya mangkono pangandikanipun Sri Narendra Tejo-tejo Sulaksana tijane wong anyar katon wuri ngendi kang pinangka ngayun apa kang sinudya sapa ta kang dadi sinambating wangi Wingking saking pertapan jati sarono kula pun sumantri. Ing sedya kula badhe purita mboten ketang kangge tamenging negari. Jagat Dewa Bathara. Heh sumantri, suwiting Narpati muno kudu nganggo pitukon tumrapi Prabu Arjuna Sasrabahu. Kula kedah ngaturi pitumbasan ingkang kados pundi sinuwun.
pitukone telung perkara. Siji guna, loro kaya, telu purun utawa wani. Liripun kados pundi sinuwun. Siji guna. Lire kowe kudu bisa nentremake negara Magadha saka kepungane mungsuh. Loro kaya bisa mboyong Dewi Citrawati kunjuk marang ingsun. Telu purun utawa wani. Wani ngadepi para ratu sewu negara kang ngayunake Dewi Citrawati. Tri perkawis sampun kula antepi sinuwun. Nyuwun pamit sinuwun. Patih Surata awat-awat ana sumantri sajake bocah kaduk ing kewanen ngestokaken dawuh sinuwun nyun edi pangestu ya aja kurang pangati-ati kakak. Yayi Sosro Sudarmo wis karo tengah condro anggone nunggu kok durung ana wangsulan iki piye Yayi? Kakang Prabu kedahipun sabar ingkang betah menika paduka kalian kula. Mongko penglamar semanten kathahipun mbuh ora idep aja kalah dhisik rebuting ayudha kakang. Ayo boleh makat Kang Sediko ngestaken dawuh. Thank you.
Tumempuh bari sing mungsu sing okat racang sing sal ngadhang laguku satro bagus sapa Bambang Sumantri balik kuwi sapa Ratu Gong Widarbo Darmo Wasiso. Kowe sing arep aweh keterangan ya Dewi Citrawati gawanen. Nanging sirahmu tinggalen piye? Dewi Citrawati gawanen nanging sirahmu tinggalen. Wah, parat mati dening aku.
ayo maju Sumantri. Ois, waduh mati aku. Ois, ah. Sing tak rungu kowe bisa ngrampungi saguhanmu Sumantri. Luni nggih Raden Patih. Kados ingkang paduka uningane. Moro gage nuli tak iring abiyantara. Raden, kula suwun tenggo sawetawis. Kepareng nawala punika pun aturaken Sang Prabu. Yo Sumantri, yen kowe mangkono. Banjur piye? Kula nyuwun pamit. Lunyun pamit Sang Pati. Yo sing hati-hati Sumatri. Surono yen wis kaya mangkono busanana Sumantri karep ben imbang kakang jeneng ingsun ngestokaken dawuh sinuwun sak mangke wau Sumantri ngaturaken serat nawala punika ya kakang tak wacani ya Jagadewa Bathara pancen bocah wanen kalau nurin jisunun. Yo, pancen bocah wani nih kakang. Busanono Sumantri, karben ibang jeneng ingsun. Njun pamit sun. Yo, sing hati-hati kakang. Sumantri kalon nuwun sinuwun yo pancen wong tuwamu pratitis tenan jeneng sira wis bisa ngalahke Ratu Sewunegara aja dupeh sira wani karo Ratu Sewunegara saiki kowe tanding karo jeneng ingsun nyuwun pangapunten sinuwun mboten tes ateges kula kumawantun wis ora idep ayo mungsuh aku Sumantri. Thank you.
Mantri, hei, hai Sumantri, kau kawin nesu karo jeneng ingsun Sumantri, hei, Sogoro reng kagiri lirgeng nyokawelagar mangwuh mungsuh aminto lawan ong ong duh simun nyunagunging pangek sami mboten ateges kula kumawantun dateng paduka namung dawuhipun Kanjeng Rama sinten Narendra ingkang wawi nampi senjata cakra punika ingkang kedah kula suwitani monggo Dewi Citrawati kunjuk paduka. Iya Sumantri, pancen pratitis wong tuamu Yayi Citrawati bebonopo kang sira pinto menungku prameswari ningsun. Duh Gusti, ibu endah ing negari Maespati menawi Taman Sriwedari saged pinuter wonten ing sak caketing Datuloyo. Sumantri, agi puteren Taman Sriwedari ing kaindran nyun pamit sinuwun. Yeah.
Apa Kang? Kok angis? Ora ono apa-apa, Yai. Alah. Aku ki klungu, Kakang. Akang ati kon mutel taman Sliwedhali to. Akang ora iso. Wis, ayo nyuwun alang Gusti tak putele. Gocap kacarito. Sukrasana kang kasinungan daya linuwih sak kedheping netra Taman Sriwedharius mapan ing Maspati. Sono ayo di